ki kang saking biyen gek cilike jan ngeyele ra jamak-jamak. Saiki wis gedhe, wis mayang, wis bagus, wis metu brengose. Nah, nggih. Brengose ora. Lah yo jenengan isin meneh iki isin meneh lho, Mbak. Kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk ngapa? Ora apa-apa. Ya kuwi kan wis metu brengose mau lho. Ha iya lah. Lah iya. Madhep rene lah. Lah to. Heeh to. Ana brengose tipis-tipis. Ana. Ah iya. Ana sing kandel barang rambute kandel iki. Rambut iki lho ngene iki tutupi blangkon ora ketok. Oh, rambut. Rambut. Wis iso mayang. Lah iya. Nyuli bapake. Bapake. Kok ya tau ngedusi, Mbak Biyen. Heh? Wis tau. Kelingan ora Mas? Tak Wah, kelingan ayo. Mbok aku didusi meneh kala-kala ki. Waduh, nek saiki didusi ya tak. Tadi cilike ya ngerti ya ta, jaman cilike. Nek biyen dik cilik tak nggo dolanan ra apa-apa. Apane sing nggo dolanan? Ciduke iki lho Mas. Oh, lah ra ngono. Aduh, ora. Piye lek mau ngedusi gebior-gebior njupuk sabun. Sabun. Alah bagus tekan dhuwur medhot. Aku nek ngosoki nganu kok telaten. kelek. Nek ngosoki karo ditapuki kok aku ki. Ayo ngene to. Ngono. Salah. Ora ya kae iki ora tak tapuk mergane iki tanda sayang iki kan Wah, warna-warna. ngono. Nggih, matur sembah nuwun merdeka, Nduk. Iya, Pak. Alhamdulillah ya, Nduk ya. Puji syukur kunjuk ngersani Gusti ingkang Maha Agung dene awak dhewe bebarengan karo paguyuban warga laras kalenggan iki wis kelakon sowan. Sowan ana ngendi iki, Mak? Iki sowan ana ngersaning para pepunden lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing Pilangreja nglipar Gunung Kidul kene. Mula sadurunge maturake akeh luwih
dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik kula katur wonten ngarsanipun Bapak Lurah Pilangreja sak perangkatipun ugi Bapak Panewung Lipar Ibu Panewung Lipar sedaya lan sedaya para pepunden lan salam taklim kagem kadang-kadang ing Pilangreja ugi matur nuwun katur Ibu Darmiati. Ibu Darmiati iki sik sapa to, Mak? Bu Darmiati iki ya piyai kene ning asta ning London kono. Ning luar negeri, ning London. Iki ngepasi kondur lan kepareng iki mau ngampirke kanca-kanca warga laras. Mula diaturke matur nuwun kagem Bu Darmi. Iya, Mak. Banjur iki ujube apa dalam rangka apa to, Pak? Ujube Pilangreja ngadani merti desa utawa rasulan. Oh. Rasul Pisang Reja nglipar. Ya Rasul, Nduk. Kalenggan iki para pepunden lan sanak kadang Pilangreja iki ngadani rasul utawa merti desa. Lah, sing baku jupe wayangan bengi iki apa? Ayo dijupuk intisarine, munggo hikmah lan tujuane, Nduk. Sing mbok karepe iki kepiye, Mak? Nduk. Rasul utawa merti desa kuwi adat budaya sing ujube mensyukuri nikmati Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe kabeh utamane warga ing Pilangreja kene. Sawise taun-taun kepungkur ya warga Pilangreja wis keparingan sehat bagas waras tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki lumantar wulu wetu kabeh wajib disyukuri ben kabeh dadi berkah, Nduk. Iya, Mak. Lan sing luwih wigati warga Pilangreja kejaba ngadani rasul nanging bengi iki uga wungon bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung nyuwun supaya taun kang lumaku iki warga Pilangreja tansah pinaringan rahayu wilujeng rancak nggone padha makarya. Para warga ugi saya wimbuh supeket rumaket sumuyup caeka kapti guyub rukun samat sinamadan lan inggih kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya. Amin, Pak. Utaminipun dhateng warga Pilangreja saya maju dusune saya reja bagya mulya. Amin. Nduk, ujube kabeh wis diaturke. Nanging kejaba saka kuwi mestine Bapak ya almarhum Kisna Nugroho mbiyen ya asring ditimbali mayang ning Pilangreja kene lan sak kiwa tengening Lipar kene iki, Nduk. Pramila kula ingkang pinangka dados wakilipun keluarga Kisna Nugroho mbok bilih nalika bapak kula anggenipun caos panglipur dhateng panjenengan sedaya menika kathah lepatipun saestu nyuwun pangapunten. Pramila matur ngersanipun para pepunden lan sanak kadang lan ugi rencang-rencang karawitan warga laras nyuwun wekdal sekedhap kemawon kanggo sumene kintun donga kagem Bapak almarhum Kisna Nugroho. Mugi sawanipun Bapak kula dipun tampi sedaya amal kasaenanipun, dipun apunten sedaya dosa kalepatanipun. Mugi dadosna seda ingkang husnul khotimah. Khususan ila rohi almarhum Kisna bin Suparman. Al-Fatihah. Amin. Cekap matur sembah nuwun. Nduk kabeh wis diaturake. Lah saiki mung kari seneng-senenge. Caos panglipur dasare bengi iki Pak Lurah lan warga Pilangreja kepareng nimbali awake dhewe lan boyong kanca-kanca paguyuban warga laras. Lan iki ya ana bintang tamune iki. Ana bintang tamune, Mak. Ana. Wis ayo bintang tamune gek diaturi jumeneng. Monggo Mbak Tati lan Mbak Elisa katuran jumeneng. Monggo spote kanca-kanca.
Nggih. Sowan kula macange Yulimbo. Nggih, Mbak Sugeng Elisa. dalu Mas Sugeng Gading. dalu, Mbak Sehat to Elisa. Mas Gading? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Piye rasane iki mayang bareng kanca-kanca le rawuh iki tumplek blek saoke wong tur ngajeng piyambak niku kakean ibu-ibu lho. Ibu-ibu. Saking Luar tresnane biasa. karo Mas Nggih. Gading iki. Nggih. Luar biasa. Luar biasa pokoknya mriki, Pak. Seneng ora anak ibu-ibu sing nonton? Wah, seneng banget kula. Nggih nyuwun tulung Nggih. ibu-ibu wonten ngajengan piyambak. Menawi saged radi mundur sekedik terus mbok menawi saged lenggah terus sing wingking saged ketinggal ngaten nggih. Saged ningali leres nggih Pak Bu nggih. Nggih niku sampai menek-menek niku se wingking mesakake. Muga menek-menek pas kepoyo wah ora. Iya. Lah ya mesakake sing ngisor ya Mbak. Ya nek umpamane arep nek ajeng lenggah alon-alon nggih mungkin tak Nggih, nglingguhi ndak nglingguhi kancane. Soale iki wis ra iso obah sak. Ra iso obah saking lepet-lepetan pengen delok Luar Mas Gading biasa. jebul bagus ketemu wis do dirasani ibu-ibu. Wih to Mas Gading jan bagus gak Bagus, suarane wis dhuwur. apik suluke barang. Gemes ya Bu. Carane nek duwe anak kaya Mas Gading piye rasane? Wah, bombong seneng pengen jiwet ya Kok Bu. duwe anak to? Aja lah, aku nek dijiwit semono kae ya biru erep awake. Lah iya, ane saking bombongnya saking Nggih. senenge kok karo Mas Gading. Ya luar biasa ya sing nonton diane tumplek blek. Oh iya tumplek-blek. Tumplek, Wah. tumplek-blek. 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 Blek-blek-blek-blek-blek. Blek. Ora black nek black iki wadah kerupuke lho. Lah iya maksudku kuwi Tumplek-blek. saking akeh menika dilalah streaming nggih kathah penonton Nggih. wonten Pilang Rejo Melumpuk sedoyo wis ra ono sing absen iki carane rasulane sukses iki Oh, saoke wong nggih luar biasa Pak Luar Lurah lan terutama sing saking Jakarta ikatan keluarga Keluarga Pilang Pilang Rejo Rejo. ya dari Jabodetabek yang rawuh sini memberikan support besar. Ki Pulang. bukti ya Mbak, mbok merantau tetep eling karo desane dhewe. Terus Bali rene. Bali rene ora kok Memeriahkan. mulih ya meneng ongkang-ongkang ora. Ana acara apa ning desa ya urun ana Tetep duit nyokot. ya duitnya. Nggih. Ana tenaga ya tenaganya. Oh. Buktine Mas Gading door press sak oke-oke. Lah, nggih, Wah, door press. luar biasa. Niki nggih nganu Mbak Elisa ngaturke Nggih. panuwun katur Bapak Gubernur melalui Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta atas fasilitas pewayangan malam ini. Nggih, Oh, matur nggih. sembah Matur sembah nuwun, nuwun. Bapak Gubernur disupport menika. Nggih, Nek mboten disupport. disupport mangke ndak wayange saya mengkeret, saya meredup. Lah, nggih. Nek disupport karo Pak Gubernur kan ning ndi papan berbagai titik dalange sapa wae sing penting Wayangan. wayangan. Nggih. Iya. Ya, ning Jabodetabek nek awak dhewe wayangan ya, Mbak. Dalange sapa wae wonge mesti do melumpuk nonton. Heeh. Kan paling akeh saka Gunung Kidul. Kidul. Gunung Wis, Kidul. saoke wong kuwi saestu. Luar biasa. Buktine mereka berarti semua mencintai wayang Wayang kulit, kulit. mencintai Nggih, budaya. mencintai budaya. Nah, kowe urung Apa? apa bage binage apa-apa ngono Lah lho. wong kowe omong terus ora kena diselani kok. Mbah aku nek le mayang Mas Gading iki bateraiku carane Le biasane ngecas. mung siji iki Dadi- baterai papat. Pret. Lah ya wis, mulane aku meng ngenggi wae wong ra entuk nggon kok ket mau. Ya saiki tak wenggon Ya, no. aku tak omong. Kok gedene semono mosok ora oleh nggon. Lah ya to Mas. Ayo, Piye? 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 Kepiye gede apa cilik? Wis manut. Aja dadi rawani. Sugeng dalu menika Mas Gading, Mbak Limbuk, Mbak Sugeng Canggih. dalu, Mbak Tatin. Sak menika sampun mayang malih. Nggih. Sampun kendel. Alhamdulillah. Biyen gek cilike anggur Ah. weruh wiyaga apa sinden, Mas Gading langsung mlayu Mlayu babat. isinan Isinan biyen ra nyangka babar belas Oh. nek saiki kok dadi sakmene gedene wis iso mayang Lah ya. nyuli bapake. Bapake. Kowe ya tau ngedusi Mbak Biyen. Heh? Wis tau. Kelingan ora Mas? Tak Wah, kelingan ayo. Mbok aku didusi meneh kala-kala ki. Waduh, nek saiki didusi ya tak
cilike ya ngerti ya ta jaman cilike. Nek biyen dik isik cilik tak nggo dolanan ra apa-apa. Apa iki nggo dolanan? Ciduke iki lho, Mas. Oh, lah ra ngono. Aduh, ra. Piye lek mau ngedusi gebyor njupuk sabun. Sabun. Alah bagus tekan dhuwur, medhot. Aku nek ngosoki nganu kok telaten. Lek ngosoki karo ditapuki kok aku ki. Ha ngene to. Ngono. Salah. Ora ya kae iki ora tak tapuk mergane iki tanda sayang iki kan Wah, warna-warna. ngono. Ono iki kang saking biyen gek cilike jan ngeyele ra jamak-jamak. Saiki wis gedhe, wis mayang, wis bagus, wis metu brengose. Nah, nggih. Brengos wae ora. Lah yo jenengan Isin meneh iki isin meneh lho, Mbak. kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk ngapa? Ora apa-apa. Ya kuwi kan Wis metu brengose mau lho. lah iya lah. Lah iya. Madhep rene lah. Lah, to. Heeh to. Ana brengose tipis-tipis. Ono. Ayo. Ono sing kandel barang rambute kandel iki. Iki lho ngene iki tutupi blangkon ora ketok. Oh, rambut. Rambute kandel. Nek rambut dhuwur jenenge rambut. Heeh. Terus nggon kene nggon mripat jenenge Apa? Alis. Alis. terus Idep. nggon iki heeh. Terus nggon kene Sorry Rom. Brengos. Terus yo Mes. ngisor lambe. Apa? Jengkol. Jenggot. Heeh, terus nggon dada Apa ora ngerti aku? simbar. Ah, simbar. Simbar terus ngisore Sore wulu cumbu. mulus sampe iki ngendi? Iki lho, jempol. Aku ora mampir terminal Wis ya. ora rasah. Arep tak warai kok malah ra gelem. Semoh aku. Urung gelem. Rame iki nek ora rame ora apa-apa. Lah ngapa maksudnya nek dhewe-dhewe gelem ngono apa Aku piye? ora iya no. Weh, Ora ono sing ngerti kok. maksudnya ya gelem karo aku. Ora. Piye ta? Ya wis sanane ngono wae. Saanane nek gelem ya karo Mbak Elisa iki, Mbak Elisa ya urung duwe bojo. Wah yo adoh banget. Nek ora ya ditawakke ibu-ibu sing ajeng duwe mantu Mas Gading monggo. Monggo Bu, menika tesih legan. Bobote piro? Maksudnya kok tekan bobot? Lah yo tak tawakke ngono lho, tinggi berapa, berat badan berapa, ngono kan sing ceto to, ben komplit ngono lho. Nek Mas Gading dhuwure 100 piro, Mas? 170. 170. Telu sekitaran semono lah. Wih, Lah, dhuwur banget. tenan ya. Ra berarti karo awak dhewe wis ngungkuli ya. Mongko pas mbiyen zaman supet kae sadurunge supet alah isih samene saiki wis Kandhani. ngungkuli ya. Seneng. Kandhani saiki wis ana brengose kok ya. Statuse wis cewek terus. Lho lah kepiye to? Ya wis wayahe kok ya Sas. Nah, iya. Kowe kuwi sing wayahe kok urung ndang. Aku ra kesusu kok. Kowe selak pengen nyumbang apa piye? Kok nek silak tuwa lho Sas. Ya ora apa-apa. Ngene iki derek ndedonga kagem masyarakat Pilang Pilang Rejo. Rejo. Nggih. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih. Lancar rezekine. Amin. Panjang Rezeki, yuswa. ya rezeki ingkang berkah barokah nggih. Amin. Mugi tansah guyub rukun ngenten iki lho Pak nggih. Dadi Nggih. ora gontok-gontokan najan to ndelok uwel-uwelan ngene ning tetep oke. Tetep oke. Sing do merantau ya paringi sukses. Amin. Ning manggon perantauan paringi duit sing akeh, bali iso mulyake wargane. Amin. Ngono. Apa nek sing urung didongake? Nganu pedagang. Pedagang. Paringi laris anggone dedogongan. Amin. Apa? Dedagangan. Anggone dodolan kok Dodolan ding. Nah. Dodol sing jemek-jemek lho. Ya kan kan dodol tok iki dodolan. Dodolan. Dodol ora dodol. Dodol. Dodolan. Lah nggih. Sing petani. Hah? Sing petani paringi subur tandurane. Amin. Kulake iso murah tur didol ya laris tandurane. Terus Apa neh? Sing pegawe. Ya paringi munggah pangkate. Sing do durung kagungan pedamelan nggih mengke paringi lowongan, paringi pedamelan. Amin. Sing dorong duwe jodoh termasuk aku dhewe ndang entukno jodoh sing pas. Nek ra pas kan ndak dadak ganti to.
Kok koyo klambi wae. Apa-apa ki Mas. kudu pas. Lah iya to Mas Gading. Sowan mriki Pak Lurah, nggih, Pak Naryo lan sederek-sederek sedaya mawon. Nggih. Menika mengke ngaturaken panglipur setunggal mboko setunggal. Nggih. Mau sampun kathah layang-layang kangen. Nggih, niki. Saking warga mriki, saking panitia lan saking WhatsApp nggih wonten. Monggo Mas Gading niku banyak surat-surat Nah, niki dibaca. kathah mbok dibantu membacakan, Mbak. Kula, Mbak. Oh iya Nggih. Le. Niki 3 mawon pun. Pun mboten napa 3 mawon niki. Tiga mawon tok pilih sing tipis-tipis iki. Ora. Sing kandel deleh kono. Ora iki lho. Kok cuk ngono kuwi. Ra ngono kowe mbiyen ro bapake wis kaya ngono saiki genten nek Mas Lah, Gading iki iki- sing calcul ngono lho. Iki anake maluh parah Bang bapakne. Lah piye? Iki sakmono wis mani wae. Nek bapake gak rek jek tepo-tepo. Nek iki Aku ora aku. Wis apal kok ya. iki langsung dasdus. Apa kuwi? Apa-apa nek ra ngelingi mbiyen bapake ngenehi rezeki wis tak pites yo. Waduh. Sia-sia. Ayo dipites semono kuwi ya cadel tenan aku. Nggih, nika request lagu Request lagu. saking Bapak Sumarlan, nggih. Ngesti Wiromo Bekasi. Nggih. Nderek nyekar Nyidam Sari Mawi Mawi Bowo. Bowo. Nggih, berarti mengke Nggih. kalih nyekar kiambak mengke. Cek dibuka sik piro? 100.000 rupiah. Laris. Laris tukon Laris, laris manis. Laris. Lah iki nggonku kandel, Mbak. Wah, iki mateng, jan mateng iki. Nek abang iki mateng, nek biru urung. Mentah. 5. 5 Nyo sapa? titip. Oh iya, siap. Siap angger nggawa ngono siap. Iki yo kur nggawa tok kok dibagi sakmene kae yo. Minta lagu Caping Gunung Mbak Tatin, dar kowe dhewe. Ah ditik tak pek aku dhewe. Ya Wis mbok nek kowe peken. tegel sakmene kanca-kanca warga laras Tegel. ra mbok bagei ya nek tegel ya kono. Apa-apa aku tegel kok. Wingi ana kasus nek ning nggon aku kono sinden Apa? nek do milih ana duit kudune dibagi-bagi kancane gawa dhewe. Care ra iso beol. Oh. Pingin ndi? Nggonku kono. Ora nggonamu, aku ora kok. Berarti Ora. aku tetep lancar. Kagem Simbok Sulasi Danyangan ugi kagem Bapak Lurah Bilang Rejo Bopo Sunario sak perangkatipun selamat merayakan bersih deso Bilang Rejo mugi-mugi deso Bilang Rejo warganipun tansah guyub rukun subur makmur adem ayem toto titi tenterem Amin. sehat bagas waras amin dari Subandi di perantauan ya Amin. matur suwun Pak Subandi Terima kasih Kang Pak Salato Subandi. Sewu Kang Salato Sewu, yo liyane ya. nggone Mas Gading dulu nanti ini aku masih satu Oke. Ayo. Iki riyen. ya Yo maca Mas, Yo. ora meneng wae. Ayo. Yo. Saking kula Ibu Darmiati nyuwun mawar kuning kagem sedaya pamirsa. Salam budaya. salam gaya Buka. Nggih. saiki transparan kok Kepareng Lek buka nyawer iki nang dhuwur. 100.000. Oh nggih, matur matur sembah sembah nuwun. Sembah Mawar nuwun. Mawar kuning. Seniki wonten malih Pak Dalang minta lagu Gubuk Asmara yang menyanyikan Mbak Tatin yang boys. Welelelele. Wih, Mobloh tur aku seneng. Ya Oh, lah. Kandhane kok do ngeyel. Wes nyanyekno kabeh sewengi dari anak perantauan. Pak sama saya Hardiono. Satu. Mayan. Nyo. Oke, aku tok wis 600 iki ya. Wis, yo. Ana meneh Mas Gading itu. Tesih kathah niki. Siap. Saking paguyuban Bagas Waras. Nyuwun gending Caping Gunung Jenggleng. Lho niki ingkang nyekar Mbak Tatin. Wah iya iki. Lho Tatin Iki meneh. kelakon sewengi mumpluk lambene iki. Tatin to Tatin. Kandhani big is beautiful. Apa? Big is beautiful. Eh? Hah?
Lemu ajar bahasa Inggris ki ndi? Lah apa? Bener ora? Inggris Mbok, aku cara ora ngerti kok. Inggris cara sentolo. Lah apa nek Big is beautiful. Hah? Beautiful. Beautiful. Kur dicepet ke. Iya ngalah. Sampai gunung. Iya, Piro Mas? Oh, iki sih. Dari siapa? Paguyuban Bagas Waras. Heeh. Parang nyawer 200.000. Nah, matur sembah nuwun. Paguyuban Bagas Waras. Nggih. Niki tesih enten malih, Mbak. Napa Oke. malih? Katur dalang nak Mas Gading nyuwun bawa sinom patijono bablas ladrang rujak jeruk. Saking Mbah Jo IKPR saking Parantau. Parantau. Perantauan. Ah, niku. Bawa. Wah, aku rasa le maca iki. Piye? Aduh. Nah, niki. Ayo, oh to. Piye? Iso ora? Bawa dewa. Bawa dewe. Bawa dhewe. bawa dhewe. Nggih, Mbah. Oke. Mbah pas apa? Mas, sapa iki jenenge? Mengke saged Oh, ninggal. saking Mbah Jo. Mengke. Nggih. Transparan kita buka semuanya ya. Ya, transparan. 100 200.000 iki. Nuwun. Liyane do ngitung iki. Niki tesih enten malih. Wonten Tesih. sinten? Sugeng dalu bucange, nggih sugeng dalu. Kula nyuwun gending podang kuning sing nyekar Mbak Tatin. No tatin meneh. Saking Gito. Wes sinden 8 mulih wae kok iki yo. Totan tatin. Aku yo tak mulih wae nek ngono. Aku ora tau tawa do milih aku dhewe lho. Iya ya. Iya ya, soalnya gede dhewe aku. Heeh. Dadi ketok Ya dhewe. mbah iki. Kodamu apa to jane? Hah? Kuwi do tergila-gila semua. Kodame kolor ijo. Niki dari Pak Putra Dikari Gino Nggih. Baladewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu anak Mas Gading Pawukir. Sugeng dalu, Pakde. Ye, derek mangayu bagya anggenipun Desa Pilang Rejo nglipar merti dusun. Mugi masyarakatipun tansah toto titi tentrem kerto raharjo. Amin. Wonten tali asih menika sekedik mawon kalih yuta. luar Sekedik mawon kalih yuta. Setunggal yuta kagem sederek warga laras ingkang kula tresnani. Setunggal juta kagem anak lanang Ki Gading Pawukir. Masuk Alhamdulillah. rekening, alhamdulillah. Request langgam rengu digarap langgam lajeng didangdutake. Please tolong Mbak Agnesia Nandasari. Wah, niku. kanggo akhirnya dudu Mbak Tatin. Wis ora Mbak Tatin meneh. Tetap guyup rukun kompak solid warga laras seutuhnya sak lami-laminyo amin. Amin. Saking Putra Dikari Gino Baladewa. Ya. Nggih sempan won. Apa meneh Mas? Isi Iki ora? tesih enten Oh, saking isi. Mbah Warno. Warinem Dul Sumur. Dul sumur. Nah niki terusane. Oh, ya. nggih. Ngersake lagu Podang Kuning lho, Podang Kuning meneh. Kuning Nggih. loro. Nggih. Iki piro kuwi Mas ayo? Oh, sik. 100. 250. Oh, 250. 250. Matur Eh, suwun. dan luar Matur biasa. suwun. Piyayi kene iki nek nganu ya nyuwun lagu ya langsung cul Nggih, rawel. Langsung. kula Cul rawel. dongake sinten kemawon ingkang sampun request dilalah menika sampun paring rejeki mboten lokak tambah kebak paringi berkah salami-laminya. Amin. Tikel teko engko ngenai 100 ya mulih go sak yuta ngono ya Amin. kira-kira Amin. 10 kali lipat mulih. Iya. Nah. Sama- Monggo ingkang badhe nyawer mengki tasih wonten wekdal nika. Alah. Nek kepengin 100 dadi sak yuta monggo ya ya. Malah kaya apa. Mbak Capeng Gunung dulu ya, kita kasih Niki tesih enten setunggal melih. Oh iya ya, Terakhir. sisan-sisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minta lagu Tiwul Gunung Kidul Ya. saking Bum Desma Batur Agung Lipar dengan unit usaha 1 UPK DBM 2 BMT Batur Agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iki. Ki Mbak Tatin Nah, iki. nek Wah, kuwi gawe-gawe nek sing kuwi kari dhewe gawe. iki lho. Endi? Ndelok
Iki lho. Di ana to. Sing nyekar Bro Pastiwi kalian Mas Gading ngono. Ora. Genah iki lho, Mbak Tatin lho. Gawe karepmu. Ben mumpluk sisan. Ya capek gunung sisa jumboh mendoakan. Nggih. Apa jenenge Merti Duson mangke nglendongake nggo parian. Nggih. Nyepakake siji-siji sinden-sinden. Yo. Sopo sih? Kamu. Tatin iki lagi dadi bintange iki, role. Lagi ngerol iki. Engko rol depan. Paling banyak apa kaya banyak? Paling banyak, tak kira kaya banyak. Ya paling banyak ya kaya banyak. Kaya banyak nyosor sapa? Lah sapa sing gelem disosor? Dalange wet. Oh kalau ana sing aku ngono lho mburi. Sapa? Capek gunung nggih. Monggo capek gunung. Saben bengi. Oh ya jan apik tenan suarane kok ya. Apik nek Pancen nyuarani. Pengen tak suarani? Ora. Kono. Kayak nembau lah. Lah yang sing ngenong iki lho omong aku krungu Parto. nyawang kona. Awas. Ayo. Jas. Ketutupan cakap. Oh. Ya oh. sadirene Mas, minta ketutupan porono sisan. Yen memajang mengkaro janur kuning. Ya. Kembang wae wetahan Oh. Jan. Karang yo pengedrame wis bagus atau terampil. Lah iya. Lah Sapa to iya. jenenge? Oteng. Oh, Ten. Oteng. Alah, sak kelas apa ora? Sak kelas Oh, engko. sak kelas. Oteng, jenengan kok oteng. Oteng sapa? Asline sapa to, Mas? Ata. Oh, Ata, Ata. mulane kok oteng. Pacita sarwi Wis pindho wae. Pindho wae wis ora usah oke-oke. Ya. Panas udan. wayahe, wayahe. Ah, iki Ayo. kono apa kono? Kendi, ayo, ayo, ayo. Saking Coba. mereka napa mereka, Bu? Saking mereka, Agnes napa Prastiwi? Agnes. Saking Ya. bintang tamune. Kayak bintang tamu, ayo penak. Oh, ya. Sing ra penaki sing keri dhewe soalnya Ya sekae sing kentekan. pojok dhewe kae lho, sing ora kepenak ki lho. Ana jangan lombok rasane tuanja.
kemen. Tonjo. Ora apa-apa. Heeh. Aku seneng mangan. Mugi sedaya warga Pilang Reja ayem tentrem lumintu karaharjan. Amin. Amin. Diamini nggih, Bu? Nggih. Wah, jan ibu-ibu nyenengake. Aku Lah iya to. ana ulah Heeh, nula. ireng rupane. Waduh, Ngapa kok waduh? ora apa-apa. Ula apa ngono nek irenge? Ulah sawa. Oh, Ulah. Ndase kepiye sik kuwi ulane? Ya kaya ndekmu. Heh? Aku kira ndek ula. Lah, Ora ngingu aku. ngingu to nang omah kae. Ora. Ketoke aku tau weruh lho. Wah, dudu ula ae. Apa? Sembuh liyane ya. Kadal. Ya iso kadal. Yo, ana ula. Baleni apa ora? Ora. Sebalani yo. Iya. Oke ora yo oke. Ana ula ireng rupane. Heeh. Mugi warga Pilang Reja lancar Rezekine. rezekine. Amin. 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 Saiki saka ngendi? Agnes napa Prastiwi? Agnes. Masih Mbak Agnes. Yo, Mbak penggemar ya Agnes. Agnes. Momet iki Ibu Prastiwi. Ah. Tiba keri. Ayo Mbak Agnes. Aku njumbul Heeh, jumbul. kok ana rontokane. Waduh, Apa wi? apa sing rontok? Rambute kula Oh lah ngono. Rambut ki ana pirang-pirang. Pirang-pirang. Perangan. Ana alis, ana Ana idep, alis, ana ana brengos, ana wi rambut apa, Nes? rambut sirah. Oh. Ayo, sirah apa? Sirah. Karbu. Aku njumbul kok ana rontokane. Heeh. Sedaya warga Pilang Reja nglipar Gunung Kidul. Heeh. Iya, apik komplit kok ya. Mugi tansah ayem tentrem gemah ripah rukun sedaya wargane. Amin. Amin. Bu, ra entuk padha lho, Bu. Ra entuk. Kok wis dinggo kabeh. kuwi? Nek ngono kuwi kancamu kentekan. Oh kabeh tok enggo Lah kok dhewe. kabeh gemari paguyup rukun. Lah iki sing wis mikir gemari Pak. Waduh wis dinggo Agnes iki. Iki sing mikir Kayak guyub rukun. rukun. Waduh wis nggon Agnes iki. Aja dintekke dhewe. Isih oke. Ya jajal engko mumet apa ora. Bu Wahyu lho wis mumet aku ngono. Ya Mbak Riza. ya. Nanana ku ombong. Apa? Kuwi nana. Apa? Nananaku om. Nanana ki apa? Nanana iki apa nu? Lambeku ombong. Oh, ya mbok dicethake ngono. Nana. Nanana. Lah aku ketekan aneh. Pok. Nana. Lambeku. Pok apa? Apa? Mbok dicethake lambeku ombong ngono. Ya, Nanana. baleni. Nggih, baleni. Kok malah diomong-omong kene ombo. Lah ya apa to Mbak iki? Oh wis oh. Lambe apa sih kok? Mbek lambe kok. Lah ya lambe sumur kae ya ombo tenan kok ya. Iya bener. Lah iya. Lambeku ombong. Gawene mecucu. Jos. Japrut. Sedaya warga Pilang Reja Heeh. manggih rahayu. Wah. Amin. Amin. Rahayu wes. Ayo Mbak Ika, ra entuk padha pokoke. Mecucu dadi rahayu. Ya. Wiyaga harap diam ya. Ya kok, tolong Langsung ya. Pak berasumsi. geser ngono kok ndak kanggo. Berasumsi, jangan berasumsi yang lainnya. Kok mecucu sok menjep jar. Tetep tekan ngendi-ngendi kok. Heeh, aku
dhewe ya ho. Lah, to kandhani kok. Yo, Mbak Ika. Tuku telo. Tak kira aku live TikTok ngono e. Digawe tape. Kowe tape. Heeh. Mugi-mugi Bapak Ibu sedaya Tapene lagi jare. baleni nggih. Mugi-mugi Bapak Ibu sedaya sehat-sehat awake. Amin. Amin. Ya, Tak kira- Bayu. Tapi arepmu ni ombo-ombo awake ngono. Tak kira ya padha Riza. Awake lemah. Sapa? Sapa ayo? Kok iya, Kakean gajih. iya. Matur nuwun sedaya warga Pilang Reja. Sampun nanggap Mas Gading, sesuk nanggap malih. Amin. Kreatif iki jenenge. Kreatif. Nah, ngene, beda Ayo, saka beda. Ibu-ibu sing telu wis do sedekap ya. Ayo. Ayo. Ya. Ya, Mami Dari. Mbak Neti. Mbak Neti Sulandari. Ayo. Gawe gepura. Gawe kepuro. Pitulasan. Dinggo pitulasan. Mugi warga Pilang Reja tansah pinaringan kasarasan. Amin. Iki lancar loh, tekan kene wis beda-beda kabeh lho. Iki tinggal Ayo. Bu Wahyu, Bu Prasti. Yo mikir ya. Ayo. Ayo. Momet ha. Rapopo? Sak-sake. Saentuk ya. Yo. Ana rondo Ora. Oh. Nah. entuk duda. Hmm. Muga Pak Lurahe Pilang Reja amanah kanggo rakyat sedaya. Amin. Lah langsung lancar. Wah, kok uri? Salah Mbak awak dhewe Pak salah Lurah Mbak. dikei. Lah ya dhewe ra nggo Pak Lurah kok. Mak. Pinter Mbak Wahyu. Aku tak gawe iso lho. Saiki Pak iso. Wis ora iso. Telat wis. Ora iso. Ra gawe bungae Pak Lurah ya. Oh, awas Pak Lurah. Ya wis deh, rezekine dhewe-dhewe kowe wis sak ombyok ku lho. Alah iki mau dibagi ya. Ora gua aku tok. Bu Ayo, Bu. Prasti. Yo. Dinggo Pak Lurah entuk 100 lho, Bu. Lumayan, Bu. Ning Berengarjo Heeh. tuku ketan. Boten niku ketan kok. Tok. Oh, toh. Kok diayani Atos. nesu-nesu. Ngono wae nesu-nesu. Karo penonton ya Karo diayani. penonton lho. Mugi Pak Lurah Sunarya pancen lomo tenan. Wah. Ya. Cair. Ngene hebat. Lho, Mak. Lancar iki loro keri. Nek urung ngenai aku urung lomo, ya ta? Pak, Rasah Meri. isi ora, Pak? Entek po iki. Baleni kabeh nggo Pak Lurah ya. Baleni kabeh sak gawe yogane. nggo Pak Lurah. Baleni kabeh sak yogane. Sindene kok njuk baleni aku ya nggo Pak Lurah. Lah kok Pak Lurah tekor. Panas udan panas lengaling capek gunung. Ah, wiyagane lemes urung oleh, Lemes iki Pak. urung oleh, Pak. Marai Mary to. Nadyan wadan sarata. Ngapa kok
Deng. Ngambek iki. Demo iki piye? Pak Lurah iki lho pengendange Mas Keswan lho. Rene ngono. Tak wae. Lanang. Ayo nekat tenan nek sing ngendang iki. Nekat pokoke. Iki ana pengendang Mas. Wah Ora pengendang iso mlaku-mlaku nek ora saking nekate. Ayo. Dek Jam. Sukses. Indo mane banyu bane. Weh bojoku ye. Melu Oh. seneng. Lumayan 50-50. Dek jaman berjuang jerkelingan anak lanang minta beni ning saiki ana ngendi. Nanti yang kedua minta dindangdutke akan bersama kita kelompok Senong Makmur. Oh, engko iya. melu joget. Jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji nek saiki
Kuwi bener. Salah nyabut. Syukur bisa nyawang Desa dadi raja. Juang jur kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki aja lali jarene wis menang keturutan sing gajah yen tak saiki apa lali gunung tak ketangi sekojatku tak kiri capek gunung sing entek lunga langsung en. Kose aja gue syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja ora capek ngono sampun dipinangkani. Sampun. Wah, jan oke. Luar biasa. Melumpuk kabeh. Lumpuk. 1000 Berkah barokah pokoknya. Ya. Ya paling oke 1000-an nggonku. Hah? Sek 50.000 karo 100.000 neh ke nggonmu kabeh. Nggonku 10.000 10.000. Kandhani lakone bengi iki lagi taten. Wah, iki kelebon apa? layang lagi nih.